Jadi yang pertama ini menjelaskan tentang apa? menolak sanggahan dari orang-orang Wahabi. Setelah Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki menulis kitab Haulul Ikhtifal, maka di sana itu muncul bantahan-bantahan dari pihak Wahabi. Salah satunya ini yang pertama. Qad istadalla ba'dhum bi kalam Ibnu Qayyim fi Alamil Muwaqqi'in wa bi kalam Ibnu Hajj fi Juz'ir Rabi' minal Madkhal. Salah satu argumen yang digunakan oleh orang-orang Wahabi untuk menentang kitab ini, kitab Haulul Ikhtifal, itu mereka mengutip pendapat dari Ibnu Qayyim dan juga Ibnu Hajj. Ibnu Qayyim dan Ibnu Hajj berpendapat bahwasanya kalau seseorang itu menyukai melakukan sesuatu yang ditinggalkan oleh Nabi, maka dia itu sama saja menyukai atau meninggalkan sesuatu yang dikerjakan oleh Nabi. Ini pendapat dari Ibnu Hajj dan juga Ibnu Qayyim. Jadi nek sapa wong iku nyunahno perkara sing ditinggal Nabi, maka iku padha wae karo sapa wae wong sing nyunahno ngerjakno perkara sing ditinggal Nabi, maka iku padha karo nyunahno perkara sing ditinggal Nabi. Nah, maulid Nabi, format maulid kaya sing ana ning dina saiki iku kan gak pernah ana ning zaman Nabi. Wahabi nganggo pendapatnya Ibnu Hajj karo Ibnu Qayyim, nek sapa wong nglakoni maulid padahal maulid iku gak pernah dilakoni oleh Nabi sendiri, maka iku padha wae perkara ninggal sing dilakoni Nabi. Gampangane ngono piye? Bertubulat. Tapi iki pendapatnya Ibnu Qayyim karo Ibnu Hajj iki pendapat sing dikutip karo Wahabi sing gak sesuai tempate. Padahal sing dimaksud karo Ibnu Qayyim ambek Ibnu Hajj iku maksude ning gone masalah salat raghaib. Salat raghaib iku salat sing biasane dilakoni ning tanggal 15 Ruah. Ora ning gone permasalahan maulid. Lah iku kesalahane ning kono. Jadi sing gak oleh iku gampangane gawe-gawe bid'ah ning gone ibadah sing sifatnya tauqifi. Sifatnya iku sing wis ditetepno carane karo Kanjeng Nabi. Lah nek masalah maulid iku kan kaifiyahe carane iku diserahno ning gone umat. Masalah engko maulid iku diperingati karo poso utawa diperingati karo ngkei manganan wong miskin utawa maca berjanji utawa ceramah, iku kan terserah umat. Lah iku gak iso dibid'ahke, gak iso diarani bid'ah. Cuman masalahnya kan wong Wahabi kan ngarani ngono kuwi bid'ah sebab ngono kuwi ora ana ning zamane Kanjeng Nabi. Lah ngono iku ora bener. Pendapatnya Ibnu Qayyim karo Ibnu Hajj iku khusus kanggo salat raghaib, ora kanggo maulid. Kenapa salat raghaib itu masuk bid'ah menurut Ibnu Qayyim? Karena jenenge salat itu kan ibadah yang sifatnya tauqifi, ibadah yang sudah ditetapkan cara pengerjaannya oleh Nabi Muhammad. Dia gak iso awak dhewe gawe salat model anyar, gak iso. Dan nek masalah maulid formatnya apa digawe piye wae kan yo terserah, gampangane terserah panitia kan. Jadi ora apa-apa. Nah, walaupun maulid iku formate utawa rentetan acarane iku ora pernah dilakukan Nabi, tetapi dasar-dasare iku tetep ono. Contone innalillahi ta'ala malaikatan yaltamisuna majalisad dzikra. Maulid iku isine apa sih? Maulid iku kan isine dzikir ning gone Gusti Allah. Isine kan ngiling-ngiling sejarah Kanjeng Nabi Muhammad, ngiling-ngiling akhlaki Kanjeng Nabi Muhammad. Mosok ngono ki ora oleh kan yo tetep oleh. Wong dzikir mosok ape dilarang, mosok diarani bid'ah dzikir. Yo gak iso. Dan nek gawe-gawe salat model anyar iku gak oleh. Contohnya mungkin sampean gawe-gawe salat dhewe. Nembak cewek itu diterima terus gawe salat cinta.
Lah ngono kuwi jenenge nek iku bid'ah tenanan niku. Iku bid'ah salat gak iso digawe-gawe. Gak iso. Terus meneh, Maulid iku walaupun secara format, secara tata caranya itu tidak ada format pastinya dari Nabi, tetapi dasarnya tetap ada. Contohnya dino Senin. Nabi pernah ditakoni sahabat Kanjeng Nabi, kenapa jenengan kok puasa dino Senin? Jawabane, "Dzaka yaumun wulidtu fi." Dino Senin iku dino sing aku dilahir kan intine kan padha karo ngrayakne kelahirane awake dhewe, maksudnya ngrayakne kelahirane Kanjeng Nabi. Lah masalah ngerayakanane iku gak nganggo poso, contohnya nganggo ngkei panganan wong miskin kuwi oleh-oleh wae. Sepenting kan intine awak dhewe ku ngrasa seneng Kanjeng Nabi ana ning donya, Kanjeng Nabi diutus dadi utusane Gusti Allah lan liya-liyane. Terus intine meneh kesalahane Wahabi ning gone ngutip Qaidah Ibnul Hajj karo Ibnul Qayyim itu kesalahannya sifatnya apa ya? Generalisir apa? Menyamaratakan. Pendapat Ibnul Qayyim karo Ibnul Hajj digawe rata ning gone kabeh permasalahan. Padahal kan gak ngono. Padahal pendapat itu kan tadi khusus nggo salat raghaib atau karo ibadah sing sifatnya tauqifi. Nek Maulid ora iso. Terus lah bareng ngono nek awak dhewe wis ngerti kita itu apa nak bisa jawab bahasa Indonesia. Jadi kesalahan Wahabi itu kan mereka mengeneralisir suatu dalil yang itu sifatnya khusus, sehingga itu pasti keliru. Atau kita buat contoh lain gini, mungkin ketika Anda atau jenengan sampean semua itu membaca hadis, Anda mungkin pernah membaca hadis larangan untuk kencing menghadap atau berak menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Tapi yang namanya hadis tersebut tidak bisa, sekali lagi tidak bisa digeneralisir, diberlakukan untuk semua keadaan, nggak bisa. Karena tetap ada hadis yang membolehkan kencing menghadap kiblat apabila kita berada di tempat buang air besar. Contohnya hadisnya Ibnu Umar, irtaqaitu ala ba'di dhuhrati Hafsah fara'aitun nabi yaqdi hajatahu mustaqbilal kiblati. Jadi Ibnu Umar itu suatu ketika pernah naik genteng, naik atap rumahnya Hafsah. Hafsah ini kan istrinya Nabi. Hafsah itu juga saudaranya Ibnu Umar. Dan ketika naik di atas rumahnya Hafsah, Ibnu Umar tanpa disengaja melihat Nabi buang air besar menghadap kiblat. Nah, jadi dari hadis ini ulama menyatakan bahwasanya kencing atau buang air besar menghadap atau belakang kiblat itu tidak masalah apabila di tempat yang tertutup. Contohnya ya di WC. Yang nggak boleh itu di tempat terbuka, sama ning oro-oro, ning lapangan. Nguyuh madhep kiblat, wah ora oleh. Intinya kita itu jangan mengeneralisir suatu kaidah untuk diterapkan pada semua hal, itu nggak bisa. Kita harus melihat hal-hal lain agar tidak salah memahami agama. Atau ngene, nek awak dewe belajar Al-Quran cuma terjemahan tok, itu mesti keliru. Tanpa belajar fikih mesti nanti keliru. Contohnya di Al-Quran ono ayat wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalam minallah. Wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Wasariku wong kang nyolong, wasariqatu wong nyolong wadon, faqta'u aydiyahuma, maka potonglah tangannya. Nek wong iki belajar Al-Quran nggo terjemahan, kok dia memahami, oh berarti yang wong nyolong tangannya kudu diketok. Berarti wong nyolong tangannya kudu diketok. Padahal gak ngono. Nek secara fikih iku ono syarat-syarate. Contohnya nyolong sing oleh tangannya diketok iku nyolongnya kudu sampai sak nisab. Nyolongnya kudu ning fi khirzil misli,
ning tempat penyimpanan. Nek ono wong nyolong tapi gak ning tempat penyimpanan, contohnya ono emas ning tengah dalan terus dijupuk. Lah iku ora iso diketok tangane, ora iso. Soalnya kan jenenge emas kan ya mestine ning lemari itu, ning tempat penyimpanan. Kok digletakno nang pinggir dalan terus dicolong wong ya yo salah dhewe kan. Lanjut, bismillahirrahmanirrahim. Qala ngucap sapa ba'dhum sebagiane wong Wahabi. Wa amma taqsimu izzi ibni salam al bid'ata wa amma taqsimu izzi ibni salam anapun utawi pembagiane Izzuddin ibnu Salam al bid'ata ing bid'ah ilal ahkami maring pira-pira hukum al khamsati kang 5 faqat ajaba moko teman-teman jawab anhu saking taksim sapa Asyatibi Imam Syatibi fil i'tisami ing dalam kitab i'tisam. Al jawabu jawabane anna qaidata kullu bid'atin dolalah. Anna qaidata kullu bid'atin dolalah sak temene qaidah kullu bid'atin dolalah muttafaqun iku disepakati alaya ing atase qaidah. Wa nama ikhtalafna lan angin pestine bedani sapa kita fi fahmiha ing dalam memahami qaidah wa ta'yini muradiha lan nentokake maksude qaidah. Fasyatibi muka anapun Imam Syatibi wa jama'atuhu lan jamaah Syatibi qalu ngucap sapa Syatibi wa jama'atihi bi annaha kelawan sak temene qaidah kullu ma iku saben-saben perkara ukhturi'a kang den gawe-gawe apa ma fil ibadati ing dalem pira-pira ibadat lal adat ora pira-pira adat ora pira-pira kebiasaan. Wal izu anapun Imam Izzuddin bin Salam wal Qarafi lan Imam Qarafi wa jama'atuhuma lan jamaah karone izu lan Qarafi innaha qalu ngucap sapa izu wal Qarafi wa jama'atuhuma innaha sak temene qaidah kullu ma iku saben-saben perkara untuk dia kang den gawe bid'ah apa ma waqturi lan den gawe apa ma minal aqaidi saking pira-pira qaidah minal aqaidi saking pira-pira akidah wal ibadati lan pira-pira ibadah allati qad haddada kang temen-temen batasi sapa syari'u kang gawe syariat kaifiyataha ing carane aqaid lan ibadat. Wa hadza utawi iki maklumun iku den kaweruhi wa kaifalan kepiye kita den batalake sapa al izzu Imam Izzuddin bin Salam wal Qarafi lan Qarafi wa kaifalan kepiye naqodo batalake sapa al izzu Imam Izzu wal Qarafi lan Qarafi qaidata kullu bid'atin dolalah ing qaidah kullu bid'atin dolalah wa hiya utawi qaidatun iku qaidah syariatun kang basa syariat maklumatun kang den kaweruhi minad dini saking agama bidururati kelawan pasti. Fala ta'arudu muka ora ono pertentangan iku wujud bena hadil masalati yang dalam ikilah masalah wa baina kalamihim lan ing dalam wa baina kalamihim bena hadil masalati antarane ikilah masalah wa baina kalamihim lan antarane pengendikane Syatibi Qarafi Izzuddin fi taqsimil bid'ati ing dalam pembagian bid'ah ila khamsati aqsamin maring 5 pira-pira macam. Lianna hadza taqsim karena sak temene ikilah pembagian innama huwa ing pestine utawi taqsim ziyadatu bayanin iku tambahan penjelasan wa faidatin lan faidah fil hukmi ing dalam hukum ala jami'i ma ing atase sakabehane perkara ubtudi akan den gawe bid'ah apa ma minal ibadati saking pira-pira ibadah wal adati lan pira-pira adat wal aqaid lan pira-pira aqaid mimma saking perkara laisa kang ora ana apa ma fil ahdi nabawi iku ing dalem mangsa kenabian. Faja'aluhu mongko ndadekake sapa Izzuddin Qarafi hu ing ma yahtawi iku meliputi apa ma ala ahkamin ing atase pira-pira hukum khamsatin kang 5. Fa hadza mongko utawi iki ma iku perkara sama kang den arani apa ma bil bid'atil lughawiyati kelawan bid'ah lughawiyah. Fala ala hadza minal ikhtilaf fala ala mongko menawa iki minal ikhtilafil lafzi iku saking perbedaan kang bangsa lafzi. Walil Izz ibni Abdissalam lan iku kedue Imam Izz ibni Abdissalam uswatun utawi teladan
uswatun utawi teladan fi hadil mas'alati dalam ikilah masalah di Sayyidina Umar kelawan Gusti kita Umar radhiyallahu anhu al-qail kang ngendika nikmatil bid'ah hadhi nikmatil bid'ah utawi saapi-api bid'ah hadhi yo iki na'am iya al-aula utawi kang paling utama tajannubu itlaqi hadhil kalimati iku ngedoi kemutlakane ikilah kalimat rupane kalimat bid'ah alama ing atase perkara sabatat kang tetep apa syariatuhu pensyariatane ma liihami dzalika krana den nyonone mungkono masabata syariatuhu annahu sak temene dzalik dolalatun iku dolalah walakinna man angin tetapi ni wong arafa kang ngerti sapa man siaqatil maqalati ing konteks pira-pira makalah fahima mongko pahami sapa man al farqa ing perbedaan bainal bid'ati antarane bid'ah ad-diniyati kang bangsa agama ad-dhalati kang sesat wa bainal bid'ati lan antarane bid'ah al-lughawiyati kang bangsa lughawi bangsa bahasa allati qad takunu hasanatan kang terkadang ono apa bid'ah lughawiyah allati qad takunu kang terkadang ono apa bid'ah lughawiyah hasanatan iku apik hasanatan iku apik. Nah terus yang nomor loro Wahabi itu menolak qala ba'dhum wa ma taqsimul izu Ibnu Salam ila ahkamil khamsah faqad ajaba Nusyatibi. Wahabi itu menolak pembagian bid'ah yang dilakukan oleh Imam Izzuddin bin Abdissalam. Imam Izzuddin bin Abdissalam itu membagi bid'ah menjadi 5 ahkamil khamsah, 5 hukum. 5 hukum itu apa aja? 5 hukum itu berarti ya sunnah, wajib, haram, mubah, makruh. Nah itu Izzuddin bin Abdissalam itu membagi bid'ah menjadi 5. Ada bid'ah yang sifatnya wajib, ada bid'ah yang sifatnya sunnah, ada bid'ah yang sifatnya makruh, ada bid'ah yang sifatnya mubah. Seperti itu. Nah Wahabi itu nggak mau kayak itu. Wahabi itu maunya ya kullu bid'atin dolalah, semua bid'ah itu dolalah, semua bid'ah itu sesat. Padahal nggak seperti itu. Menurut pembagian Izzuddin bin Abdissalam, bid'ah itu ada yang sifatnya wajib. Contohnya kayak apa? Tadwinul Quran, pembukuan Al-Quran. Pembukuan Al-Quran dalam satu mushaf itu kan pada masa Nabi Muhammad itu nggak ada. Al-Quran itu tercerai-berai ada yang ditulis di kulit unta, ada yang tulis di batu. Terus ketika zaman Khulafaur Rasyidin dikumpulkan jadi satu mushaf. Kenapa dikumpulkan jadi satu mushaf? Karena banyak sahabat yang hafid yang tewas ketika perang, yang menjadi mati syahid ketika perang, sehingga ditakutkan nanti kalau Al-Quran itu tidak dibukukan, tidak dikodifikasi, maka yang terjadi orang-orang itu nanti lupa sama Al-Quran, terutama yang nggak hafal Al-Quran. Kalau yang hafal nggak masalah, tapi kalau yang nggak hafal Al-Quran, terus Al-Qurannya nggak ada bukunya, ya pasti nggak tahu Al-Quran, lupa gitu. Nah, jadi ada bid'ah yang sifatnya wajib, ada juga bid'ah yang sifatnya makruh. Bid'ah yang makruh itu kayak apa? Bid'ah tapi makruh. Ya mungkin contohnya kayak tazyinul masajid, menghiasi masjid. Menghiasi masjid itu ada yang berpendapat itu makruh. Contohnya menghiasi masjid pakai dihiasi dengan ukiran emas, terus ya pokoknya yang mewah-mewah gitulah. Itu makruh. Boleh tapi makruh. Ada bid'ah yang sifatnya haram. Contohnya ya yang haram tapi diperselisihkan itu kayak salat raghaib. Salat raghaib itu ada yang bilang boleh, ada juga yang bilang enggak. Di bid'ah itu macam-macam. Enggak semua bid'ah itu dolalah, tapi Wahabi maunya dolalah semua. Padahal yang dimaksud bid'ah itu kan sebenarnya ini fasyatibi wa jama'atuhu qalu bi annaha kullu makhturi'a fil ibadat lal adat. Bid'ah itu apa? Makhturi'a fil ibadat lal adat, sesuatu yang dibuat-buat di dalam ibadah. Lal adat bukan kebiasaan. Nah kalau masalah Maulid Nabi itu kan
kebiasaan aja, itu kan masalah kebiasaan. Kita kan nggak membuat sesuatu yang baru di dalam maulid Nabi. Atau contohnya wiridan ba'da sholat. Ba'da sholat kita baca istighfar, terus baca Fatihah, baca subhanallah, baca alhamdulillah, la ilaha illallah, baca ayat kursi bareng-bareng. Itu kan cuman kebiasaan. Formatnya itu sifatnya kebiasaan. Sementara zikirnya masing-masing dari zikir itu ada dasarnya. Setelah sholat baca subhanallah 33 kali, baca alhamdulillah 33 kali, itu ada dasarnya hadisnya. Cuman formatnya yang sifatnya setelah yang pertama Fatihah dulu, terus kedua nanti baca apa, itu sifatnya kebiasaan. Kebiasaan ini nggak bisa dimasukkan di dalam bid'ah. Ini nggak bisa dibid'ahkan, nggak bisa. Nah, Imam Izzuddin bin Abdissalam sendiri menyatakan bid'ah yang hasanah itu seperti bid'ah yang dilakukan oleh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu bid'ah hasanahnya, beliau pernah yang kita kerjakan sampai sekarang ya, beliau itu mengumpulkan sholat tarawih di dalam satu imam. Dulu sholat tarawih itu nggak satu imam kayak gini, enggak. Sebagian bermakmum pada Nabi, nanti sebagian lagi sholat sendiri-sendiri. Tapi ketika masanya Umar bin Khattab, sholat tarawih itu semua dikumpulkan jadi satu, berjamaah semuanya. Itu bid'ah sebenarnya, bid'ah. Tapi bid'ah yang hasanah, bid'ah yang enggak apa-apa, enggak dolalah, enggak dolalah. Tarawih sendiri ada hadisnya. Masalah jamaah enggak, itu kan kebiasaan. Tuh. Qala ngucap sapa ba'dun sebagian wong Wahabi. Fa mongko apa awhama kang nyangka hu ing mas sapa Muhammad ibni Alawi al-Maliki, Syekh Muhammad ibni Alawi al-Maliki fi risalati dalam risalah Muhammad Alawi fil ikhtifali dalam ikhtifal merayaake bi Maulidin Nabawi kelawan Maulid Nabi asyarifi kang mulya min anna Maulidil Hafid sak temene Maulid Hafid Ibnu Katsir min jinsil mawalidi iku setengah saking pira-pira mawalid alati ta'arud kang nentang apa jinsil mawalid lil ikhtifali maring meringati bi Maulidin Nabawi kelawan Maulid Nabi. Wa yurusahihin iku ora bener. Al-jawabu jawab hadza utawi iki alladhi yudaihi kang dawaake hu ing alladhi sapa ba'dun sebagian Wahabi anna Maulidil Hafid sak temene Maulid Hafid Ibnul Katsir laisa ora ana apa Maulidil Hafid min jisil mawalidi iku saking jenise pira-pira mawalid. Fa hadza muka ana penutawi iki iftira'un iku goroh min hadzal mudda'i saking ikilah wong kang dakwa li anna krana sak temene kita lam nakul ora ngucap sapa kita inna kutubal mawalidi sak temene pira-pira kitab maulid kullaha ya sekabehane kutubal mawalid ta'arodan iku nentang apa kutubal mawalid ikhtifali maring merayake bi Maulidin Nabawi kelawan Maulid Nabi. Fadlan apa meneh anil bid'ah saking pira-pira bid'ah wal munkarat lan pira-pira kemungkaran allati dzakaraha kang nuturake ha ing bid'ah wal munkarat sapa hadzal mudda'i kilah wong kang dakwa. Fal mudda'i mongko ana penutawi wong kang dakwa qad janaba teman-teman ngedohi sapa al mudda'i aswaba ing kebenaran fi ilsaqi hadhil munkarati yang dalam nempelake ikilah pira-pira kemungkaran pilih tifali kelawan ngrayake bi Maulidin Nabawi kelawan Maulid Nabi alladzi ajazlahu kang menangake sapa kita ing Maulid Nabi wa huwa utawi hadza ikhtira ila akhirih yadullu iku nuduhake apa hadza ala jali ing atase kebodohane ba'dihim fa inna sak temene kita qad bayyana teman-teman jelasake sapa kita ana sak temene kita nunkiru iku ngingkari sapa kita tahdida waqti muayyanin ing batasi waktu tahdida waqtin ing batasi waktu muayyanin kang tertentu lil ikhtifali maring merayake bi Maulidin Nabawi kelawan Maulid Nabi. Wasyarat lan nyaratake sapa kita jawazahu ing oleh ngrayake Maulid Nabi bi alla yastamila kelawan yen to ora
ora meliputi, ora mencakup, ora meliputi apa maulid Nabi alal munkarati ing atase pira-pira kemungkaran wal ma'asi lan pira-pira kemaksiatan. Sing nomor 3, intine maulid Nabi iku mulai iki pendapate Syekh Muhammad Abi Al-Maliki, intine ngrayakake maulid Nabi iku oleh sing penting ning gone ngrayakake maulid Nabi iku gak ono kemungkaran ora ono maksiat. Kemungkaran contohnya apa? Contohnya kemungkaran ya kaya ikhtilat berijal, campur ikhtilatun nisa berijal. Wong lanang karo wedok campur sak majelis ora ono pemisah, itu kan kemungkaran. Kan liya-liyane. Kala ngucap sapa ba'dun sebagian Wahabi, wa man ikhtijaju anapun utawi gawe hujjah lil ikhtifali maring ikhtifal maring merayakake bi maulid kelawan maulid bi anau kelawan sak temene maulid amron iku perkara istaksana kang nganggep apik, istaksana kang nganggep apik hu ing amr sapa ulama pira-pira ulama wa jaruran lumaku bi kelawan amr apa al amalu ngamalake fikul su'in ing dalam saben-saben negara. Kal jawabu moko utawi jawab anu saking ikhtijat ila akhirih bima kelawan perkara bayana kang jelasake hu imma sapa Imam Ibnu Taimiyah fi iqtida syaratul mustaqim ing dalam kitab iqtida syaratul mustaqim. Al jawab anak ikhtijaj sak temene gawe hujjah bil istighsanil ulama kelawan istisane pira-pira ulama amron iku perkara mukhtalafun kang den perselisihake fihi ing dalam amr bayan ahli ilmi ing dalam antarane ahli ilmu. Famadama mongko selagi ini tetap kadalika kaya mungkono amron mukhtalaf fal muslimu mongko ana pun utawi wong kang Islam al aqilu kang duweni akal ya kudu iku ngalap sapa muslim al aqil min aqwalim saking pira-pira pengendikane muslim al aqil ma ing perkara yuridu kang karep sapa muslim al aqil hu ing ma liya amala supaya ngamal sapa muslim al aqil fi ma ing dalam perkara arade kang karep sapa muslim al aqil amala ing ngamal bihi kelawan ma ala basiratin ing atase peningali ati wa tibain lan manut liqauli ahadil ulama'i maring sebagian maring salah sijine pira-pira ulama liqauli ahadil ulama'i maring kaul salah sijine pira-pira ulama. Wastadalan gawe dalil sapa batu sebagian Wahabi di kalam Syatibi kelawan pengendikan Imam Syatibi fil muwafaqati dalam kitab muwafaqat alladzi mulakhasuhu kang utawi ringkesane muwafaqat man uhamlin nasi syar'i ala malam yafhamu salaf man uhamlin nasi nyegah nafsiri nas asyari kang bangsa syarak man uhamlin nasi nyegah nafsiri nas asyari kang bangsa syarak alama yang atase perkara lam yafham kang ora mahami wa imma sapa salafu ulama salaf wastadalan gawe dalil sapa ba'duhum aidun halimalih bi kalami Ibnul Hadi kelawan pengendikane Ibnu Abdul Hadi fi Sharimi ing dalam kitab Sharim wa Ibnul Musili Ibnu Musili fi Mukhtasari Syawaik ing dalam kitab Mukhtasari Syawaik tumakala nuli ngendika sapa ba'duhum hadhihi utawi iki irsadatun iku pira-pira pitutuh min Syatibi saking Imam Syatibi wa Ibni Abdul Hadi lan Ibni Abdul Hadi wa Ibnul Musili lan Ibni Musili law masya lamun lumaku ala tu'iha ing atase sinare irsadat sapa Muhammad bin Alawi al-Maliki lam yakok moko ora tumiba sapa Muhammad fima ing dalam perkara waka akang tumiba sapa Muhammad fi ing dalam ma min tahmili qaulihi ta'ala saking nafsiri pengendikan Allah Ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu maing perkara lam yuhammilkan ora nafsiri ing ma sapa salafu ulama salaf minan ikhtifali saking ngrayakake bi maulidin nabawi kelawan maulid nabi kul ngucapa sira bi fadlillahi kelawan fadhole Gusti Allah wa bi rahmatihi lan kelawan rahmati Allah wa bidzalika moko kelawan mungkono fadholan rahmat falyafrahu moko becik donga sapa wong akeh.
Terus yang nomor 5 ini tentang itu ya, sanggahan Wahabi terhadap penafsiran Syekh Muhammad Ibn Alwi Al-Maliki. Syekh Muhammad Ibn Alwi Al-Maliki itu menafsiri kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Wa bi rahmatihi, kata-kata wa bi rahmatihi, rahmat Allah dalam ayat itu maksudnya apa? Menurut Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki, rahmat dalam ayat wa bi rahmatihi itu maksudnya adalah Nabi Muhammad. Itu maksudnya itu Nabi Muhammad. Sehingga ketika wa bi rahmati itu diartikan Nabi Muhammad, maka merayakan maulid itu boleh. Itu menurut Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki. Wahabi itu menyanggah melalui kitab Asy-Syarif, terus yang kitab Imam Asy-Syatibi, Muwafaqat. Menurut mereka penafsiran rahmatihi ditafsiri sebagai Nabi Muhammad itu tidak pernah dilakukan oleh ulama salaf, kan seperti itu. Penafsiran itu tidak ada. Rahmatihi diartikan Nabi Muhammad itu enggak bisa, itu menurut Wahabi. Nah, terus jawabannya gimana? Al-jawabu jawab anna Syekh Muhammad satemene Syekh Muhammad Ibn Alwi Al-Maliki. Syekh Muhammad Ibn Alwi Al-Maliki inna mamasa aing pestine lumaku sapa Syekh Alwi Al-Maliki alal qaidati ing atase qaidah al-masyhurati kang masyhur fi kutubil usuli ing dalem pira-pira kitab usul wa hiya utawi qaidah anal ibrata sak temene ibro di umumnya lafzi kelawan umumnya lafat labi khusus sababi ora kelawan khususnya sabab wabi hadisan dan kelawan hadis farubba mubalagin farubba mongko terkadang mubalagin wong kang den sampai ake au aiku luweh mahami min sami'en saking wong kang ngrungu faqat yu'tau mongko terkadang den awehi sapa man wong ta'akhara kang kari apa zamane man fil fahmi yang dalam pemahaman malam yukto kang maing perkara lam yukto kang ora den awehi hu ing ma sapa al awwaluna pira-pira wong kang dhisik wadhalika utawi mungkono faqat yukto ila akhirih fadlun iku fadl iku anugerah fadlullah iku anugerah Gusti Allah yuti kang ngekeki sapa Gusti Allah ku ing fadl man ing wong yasau kang karep sapa Gusti Allah wahal lan ana ta al-ikhtifal utawi ikhtifal bi Maulidin Nabawi kelawan Maulid Nabawi ila farqun kejaba cabang min furu'il farhi saking pira-pira cabange kesenangan bi fadlillahi kelawan fadl Gusti Allah wa bi rahmati lan rahmati Allah wa hal min syakkin fi kaunihi wa hal lan ana ta min syakkin saking keraguan kemamangan fi kauni ing dalam anane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rahmatu iku dadi rahmat al-muhadatu kang nuduhake wa hal atalan ana ta teko apa fadlullahi fadle Gusti Allah alladzi huwa kang utawi fadlullah wa ya alladzi al-Qur'anu iku al-Qur'an illa biwasitati kejaba kelawan wasitahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus jawabannya itu gini. Kenapa kok Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki menafsiri rahmat itu sebagai Nabi Muhammad? Syekh Alwi Al-Maliki itu menafsiri rahmati qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Bi rahmati ditafsiri sebagai Nabi Muhammad itu dengan cara tausi al-qaidah, memperluas qaidah. Beliau berpegang kepada al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Ibro itu bi umumil lafzi la bi khususi sabab, yang menjadikan pegangan itu adalah umumnya lafaz bukan khususnya sabab. Sehingga beliau menafsiri rahmat itu ya Nabi Muhammad, dan itu terbukti dan itu dapat dipahami oleh orang-orang yang mutaakhirin, ulama-ulama yang kontemporer. Qala ngucap sapa ba'dhum sebagian ulama Wahabi wa amma hadisu anapun utawi hadis maro'a
ma perkara ra kang ningali ing sapa al muslimuna pira-pira wong muslim hasanan ing kebagusan bahwa mengko utawi ma indaullah ing dalem munggu ya Allah hasanun iku kebagusan. Fal jawab mengko anapun utawi jawab anil istidlali saking gawe dalil bi kelawan maro'ahul muslimun ila akhirih bi umurin kawan pira-pira perkara wa dzakara lan nutur sapa ba'dhum ha ing umur. Fal jawabane anna tahdidul makna muslim sak temene batesi makna muslimin al-warid kang teko fi hadzal asari ing dalam ikilah asar maro'ahul muslimun hasanan fa huwa indallahi hasanun hal ana ta hum muslimun kulluhum ya sakabehane muslim awi ba'dihim au ba'dhum utawa sebagiannya muslimin au hal utawa ana ta hum muslimin as-sahabatu iku para sahabat faqat bloko inama huwa ing pestine utawi hal hum kulluhum au ba'dhum ila akhirih min ijtihadatil ulama'i iku setengah saking ijtihadi pira-pira ulama mislu itti'ati kulli fariqin kaya dene ngaku-ngakune saben-saben kelompok litahqiqin maring nyatakake anhum sak temene kullu fariqin hum ya kullu fariqan atau ifatu iku golongan al-waridatu kang tumeka fi hadisin ing dalam hadis la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina 'alal haqqi la yadurruhum man khalafahum. La tazalu ora geser-geser sapa ta'ifatun kelompok min ummati saking umat ingsun dhahirina iku padha tulung-tulungan kabeh 'alal haqqi ing atase kebenaran la yadurruhum ora bahayani hum ing ta'ifatin min ummati dhahirin sapa man wong khalafahum kang bedani sapa man hum ing ta'ifah. Fakulun utawi saben-saben yada'a iku ngaku-ngaku sapa kulun waslan ing tumeka bilaila kelawan laila walaila utawi laila la tukiru iku ora ngakoni sapa laila lahum keduwe kulun bidaka kelawan mengkono-mengkono waslan. Qala ngucap sapa ba'duhum sebagian ulama Wahabi wa amma hadisu anapun utawi hadis man sanna sunatan hasanatan kana lahu ajruha man utawi sapane wong sana kang nyunahake sapa man sunnatan ing kesunahan hasanatan kang apik kana mongko ana lahu iku keduwe man apa ajruha ganjarane sunnatan hasanatan ila akhirih faqad ajaba mongko temen jawab sapa imam Asy-Syatibi fil I'tisami ing dalam kitab I'tisam ila akhirih al jawabane ana Syatibi sak temene Imam Syatibi masyhurun iku terkenal bi annahu kelawan sak temene Syatibi min ashabil qauli iku saking wong kang duweni kaul bi adami taksimil bid'ati kelawan ora anane pembagian bid'ah ilal hasanati maring hasanah. Wa idza alimna nalikane ngerti sapa kita dalika ing mungkono qaul ashabil qauli ila akhirih fala ajaba mungko ora ono gumun iku maujud an ajaba yen to jawab sapa Syatibi aman saking wong istadala kang gawe dalil sapa man bihatil hadisi kelawan ikilah hadis alal bid'atil hasanati ing atase bid'ah hasanah. Wa amma nahnu anapun utawi kita fanaqulu mongko ngucap sapa kita biqaulil ulama kelawan pengendikane pira-pira ulama alladzina wong-wong akeh kosamu kang bagi sapa alladzina al bid'ata ing bid'ah ilal khamsati aqsamin maring 5 pira-pira macam ka Izzi ibni Abdi Salam kaya Imam Izzi ibni Salam wa Nawawi lan Imam Nawawi wa Ibnu Hajar lan Imam Ibnu Hajar al Asqalani kang bangsa Asqalan wa amsalihim lan sepadane Izzi ibni Salam ila akhirih. Walau suliman lamun den serahake apa anal murad sak temene maksud bisan ni sunnatin hasanah kelawan nyunhake kesunahan kang apik
Wa yo sanni sunatin hasanah al amalu iku ngamalake bima kelawan perkara sabda kang tetep apa ma minas sunnatin nabawiyati saking sunah an nabawiyati kang bangsa kenabian lal ikhtirai ora gawe-gawe lakana nyektine ana apa amalul ikhtifali ngerjaake ngrayakake apa amalul ikhtifali nglakoni ngrayakake bi maulidin nabawi kelawan maulid nabi aidon halimali minal amali iku setengah saking amal bima kelawan perkara sabata kang tetep apa mabinas sunnati saking kesunahan al masyru'ati kang den syariatake wahia tawi sunnah al masyru'ah zikrullahi iku zikir maring Gusti Allah wa sholati lan maca sholawat ala nabi ing atase nabine Allah sallallahu alaihi wasallam wa syukru ala miladihi wa syukru lan nyukuri ala miladihi ing atase kelahirane Kanjeng Nabi ai ala wujudi dzatihi tegese ing atase wujude dzati Nabi fi hadhihi dunya ing dalem ikilah dunya alladzi bisababi kang iku sebab wujude Kanjeng Nabi duhurud dini utawi perkelane agama wa nuzulul qur'ani lan tumurune Al-Qur'an wa nuzulul qur'ani lan turune Al-Qur'an wa nahwu dzalika lan sepadane mungkono-mungkono duhuruddin ila akhirih minal barakati saking biro-biro keberkahan. Yang nomor 6 itu masalah istihsan. Masalah istihsan itu memang sifatnya khilafiyah. Syekh Ahmad Ali Al-Maliki, kalau sampean lihat di halaman berapa itu? Di halaman 26 itu. Ikhtisanul ulama li qiyami maulid wa bayani wujuhi. Halaman 26 itu kan ada istihsanul ulama. Salah satu argumen untuk membolehkan maulid itu dengan menggunakan ikhtisan. Tapi ikhtisan yang dia maksud di situ adalah ikhtisan yang sifatnya adat. Bukan ikhtisan dalam arti usul fiqh. Ikhtisan itu ya dianggap baik gitulah. Jadi maulid itu ya dianggap baik sehingga boleh-boleh aja kan, nggak ada permasalahan di sana, nggak ada sesuatu yang bahaya di sana sehingga boleh-boleh aja. Nah, Wahabi itu menolak masalah itu. Wahabi menolak ikhtisan model kayak itu. Padahal yang namanya ikhtisan itu ya boleh-boleh aja. Ikhtisan itu boleh-boleh aja. Terus yang nomor 7 ini tentang mansana sunatan hasanatan kana lahu ajruha. Mansana sunatan hasanatan sapa wonge barang siapa yang menyunahkan kesunahan yang baik maka dia akan mendapatkan pahala seperti orang yang menyunahkan perbuatan yang baik itu. Nah, maksud dari sanna sunatan hasanatan itu apa? Maksudnya adalah al-amalu bima sabata minas sunnatin nabawiyah dan ikhtira. Maksudnya mengamalkan sesuatu yang ada dalilnya, bukan ikhtira, bukan membuat-buat, bukan mengada-ngada. Lah, Maulid Nabi itu juga memiliki dasar yang ada di hadis Nabi. Dasar yang pasti itu ada yang dibolehkan di hadis Nabi itu contohnya kayak zikir kepada Allah, salat membaca salat kepada Nabi Muhammad itu kan semua ada dasarnya. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu biha asyra, kan gitu. Di hadis kan gitu, siapa yang membaca sholawat kepadaku 1 kali maka Allah akan membalasnya 10 kali. Berarti kan boleh. Isinya dari maulid itu kan membaca sholawat, zikir kepada Allah dan sebagainya. Itu berarti kan ada dasarnya. Ketika itu ada dasarnya maka itu tidak bisa disebut bid'ah gitu. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.